tinggal jodoh.
Mana penggemarnya Excel Marsanda? Wah, gayeng. Mas Bajing, aku njaluk piano Mas Bajing. Bagaimana kalau malam hari ini Mbak Excel Marsanda kata-kata dulu, oke? Yo siap ke HP nih, yo siap ke HP nih gini. Mbak Excel ini kayak gini kok. Karena malam hari ini Mbak Excel mempunyai masalah dalam percintaan. Ojo lali kok nganggo kata-kata. Rekod siap. Ya, Mbak Excel sini dulu Mbak. Pianone sing rada sedih. Selamat malam Besti. Selamat malam Besti. Semangatin aku dong. Aku lagi ngerasain sakit hati. Pikirannya gak karuan. Salah satunya, dulu aku pikir lukaku bersama masa laluku itu lebih parah. Tapi ternyata Tuhan mempertemukanku denganmu hanya agar aku merasakan dihancurkan seakar-akarnya. Tuku lawang kayune jati. Wes kadung sayang, jebol ditinggal pergi. Wah, gayeng ini. Gayeng tenan, gayeng tenan. Ayo, siapa meneh? Siapa meneh? Marcella. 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 Marcella.
kata-kata no. Kamera siap? Halo teman-teman. Aku ora duwe kata-kata. Aku nggak perlu kata-kata. Sing penting bukti nyata wae. Oh, Mar. Oh, Mar. Marsa. Ini Mbak Marsa itu dari Kabupaten Temanggung, tepuk tangan dulu. Ini wakil kota Temanggung. Sing indah ya, Sang. Selamat malam warga Malam. Sehat, sayang. Nopo niki? Kata-kata? Nopo nggih? Mboten gadah kata-kata. Apa ya ora ndek kata-kata aku? Apa, Mas? Hah? Ubur-ubur ikan lele. Ojo balen karo mantan le. Ya. Ya, ojo balen ya. Spesial malam hari ini Mbak Excel Marsanda dapat kado, tepuk tangan dulu. Ayo tuh, dirayu tuh. Weh, ayo, Weh kudu pinter kowe, sok ra iso kene, dirayu kae. Apa ini ujung-ujungan rayu? Halo, selamat malam semuanya. Iki kata-kata apa? Kok kon ngerayu anake wong piye to, Pak? Hah? Apa jenenge? Jenenge Excel, jenenge Mbak Excel. Dari Temanggung, sama-sama dari Temanggung juga, dan saya juga menghormati Salihu, karya budaya luar biasa. Balala, terima kasih. Aku mengarep ngomong semangat ya, Mbak. Kuwi tok ae. Rayuan apa kok ngono ki? Daru ra aja nangis itu. Aja nangis. Oh, aja nangis. Spesial untuk Excel toh. Spesial buat yang habis diputusin, mana suaranya? Wes ganti. Pas penak alah. Lanjut. Udah nangis terus. Ora apa-apa. Lamune pateni gandane Kang Sekar Gadung. Gandane Kang Sekar Gadung miwah kembang menur kang eswara winur lan toya-toya tan Kusuma mangambar-ambar wurku kusing tupaku malon dalon hatiku sumolir mega mimbo Bathara doyai garwaning sot tega temenira yai apa dosane penjatan sira yai enggal akes katingan yai tuko punapa to lamun galih oh
Hai yang kita. Hai yang kita.
Rino kelawan wangi mung sliramu sayekti dadi bebujane ati pancen maneh semu gawe ketering ati ya mung sliramu sawiji angleruset atiku yen eling sliramu nalikane jaman pisananku ketemu maneh asemu binar netramu bangsa dadi ati rino kelawan wengi sliramu karena ati nadyan ado tunomu nanging jroning atiku tansah ketak-ketak sliramu timbang ana rahayu tresno tulus ing ati lan ana ewa sliramu Rino kelawan wangi mung sliramu sayekti dadi bebujane ati pancen maneh semu gawe ketering ati ya mung sliramu sawiji angleruset atiku yen eling sliramu nalikane jaman pisananku ketemu maneh semu binar netramu bangsa dadi ati rino kelawan wengi sliramu karena ati nadyan ado tunomu nanging jroning atiku tansah ketak-ketak sliramu timbang ana rahayu tresno tulus ing ati lan ana ewa sliramu pripun badukun saleho karep aku putra atun tenten dulang gepurun mesti enggal mantu
gadah putri namine Atun. Kula niki mbah estu badhe padha jambi wuyung sanes jambi wudun. Pripun mbah dukun kersa paring itu. Kang putra Atun mbah kados kula nggih purun mugi enggal wantun. Tak sogok tak sogok iya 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 iya. Tolong pawangnya, hati-hati, awas. Satu persatu dulu. Tahan.
Senar sejati.